Awakmu iki dinono wajar kene ning Tanjung Piayu yo padha. Kepada anggonmu padha cecoketan ya prajurit. Awakmu kabeh senajan wis pinter anggonmu gladi cecoketan ning pasewakan Tanjung Piayu kene ya kudu awakmu sing semangat prajurit. Iki dina awake dhewe ngibur para seniman seniwati ana ing Tanjung Piayu ben guyub rukun kabeh prajurit. Senopati Temenggung penamping lan Cai Rono. Iki dina ora saja kesuwen anggonmu sila tumpang. Ayo padha dikebatake anggone jejogetan prajurit. Loh, ayo